Ya bangun ya, jam 12 sih lo. Iya dek. Nah bangun, kayak mandi kan lo. Iya sih tok. Enggak, sarapannya tak cepane kayak mau nendur meja sambil kopine bareng. Oh iya, rokok kuntai buat toko ke purung. Uwes, wis tak tumbasne rokok esuk mau. Ya wes tak kira lali. Jadi mambai mantuk jam piro to? Mulai jam 10, mantek saiti tok. Julayan temu saiti biasanya entek oke. Iya, kan gue sesuk meneh, Odik. Eh, ya aku isu mau perduan surti lo neng pasar. Iya, piye. Wong ngomong apa? Jarine mambai kamu gonceng rondo. Iya, Dik, rondo Taiwan. Ijek nyanti. Tajak mangan. Mangan po mangan. Mangan, Dik, sumpah. Oh, yo wes lah mangan gak apa-apa. Ora nesu to? Ora nesu, lah jaremu nek membahagiakan rondo iki berkah. Lah ya ngono lho, muteng kok. Tapi awakmu tak bebasnya ya aja kebebasan lo ya. Iya ya Dik, wong trimo tajak mangan kok. Gak apa-apa lah trimo mbojak mangan ae. Ya ngono kuwi nek mulih ngono kuwi mbok sangoni apa ora? Ya ora wong ditukur 20.000 tok. Ya disangoni to ya nggo tuku skincare kuwi menggua, nggowo rono rene rumah samu gombal amoh ngono ya mbok glandangi tok. Ya sesuk nek ada duit. Wis nangian ngono. Oke. Okay. Duh, bobok ya.